Astunomo Sidam Sekaring Bawono Langgeng Kakang Narado Kakang Resi Kaniko Putro Sawetawis Lenggah Wontening Bali Martyu Kundo Manik Katuran Karaharjan Tedak Paduka Kakang Resi Narado Merkencong Waru Doyong Pak Pak Pong Pak Pak Pong Buk Bolong Kali Codi Sopo Sing Gawe Lenuan Ini Gedi Tansah Pinang Ini Kawi Datan Ring Sambi Kalo Suwani Pun Ini Ngerokok Yang Siti Pang Dal Dal Boten Panggih Alangan Setunggal Menopo Namo Kepareng Ngokulo Ngaturakan Putio Pangas Tawun Ipun Ini Ngerokok Kunjuk Ngerso Paduka Adi Pramesti Kulo Pun Dicundo Ko Panglinggo Murdo Kepareng Ngopi Narak Ini Ngelangkong Sekeco Kakang Nggak Ini Sampun Boten Kirang Prayuk Kipi Suwani Pun Ini Ngerokok Yang Siti Pang Dal Dal Indro prayoga nang ngira ngadep nang ngarsa ulun Bathara Indra ulun-ulun dioji ora mampu kulun semban kula sampun boten kirang prayogi pisowanipun ingkang putrapun Bathara Indra namung keparenga kula ngaturaken sembah sumengkeming pangabekti kula kunjuk sandhep putu paduka sawang adi pukulun yaya Indra ulun tampa akarya bombong tias ulun ora liwat pangestu ulun tampanono Kula pun dinggo jimat paripih dayanana ing kasantosan. Kakang Narado, Kakang Resi Kaneka Putra. Punapa iki? Mesthi kemawon ndadosaken kejut penggalindika Kakang. Krana dinten sak mangke menika sanes pasewakan tuwin pepanggihaning para Jawata. Teka kula nglempakaken sangganing para Jawata widodara widodari supados mlempak wonten ing Bale Martiyu Kundo Manik. Tuwuh tandha pitaken salebeting manahipun ing Rokong Sitik Pangudal-udal. Badhe wonten rembak menapa, Di? Tuwun badhe ngrembak perkawis menapa dene paduka ngawontenaken pepanggihaning para Jawata. Mongko menika sanes pepanggihan ingkang saben wanci dipun wontenaken wonten ing madyaning Bale Martiyu Kundo Manik, Kakang Narado. Menapi? Goro-goro wonten tigang dinten menika ingkang kula raosaken suwasana ingkang beneh kelawan adat ingkang sampun Ing mestinipun kayangan menika sawetawis wekdal ngraosaken raos tentrem ayem tuwin jinem nanging boten ngertosangkan paranipun teka titik lenggan sak mangke sampun wonten tigang dinten menika kayiwangan kesasapan hawa panas menika saking dayanipun menapa di Kakang Rodo kula aturi paring dawuh nuwun sewu menapa boten naminipun kula menika nguyahi seganten Dene paduka di Pramesti Bathara Guru nambuhaken perkawis gara-gara ing tumanduk wonten ing kayiwangan. Jernyatanipun paduka menika ngertos dhateng mubah musik ing para titah. Nanging Kakang Narada ngibaratipun kula ingkang damel cangkriman mboten wonten jamak limrahipun kula ingkang nyangkrem utawi ambatang cangkriman menika. Kedah Kakang Narada ingkang ambatang cangkrimanipun ingkang rayipun Manik Maya. Alah dalah. Iye. Menawi tetelo mekaten estunipun gara-gara ingkang wonten ing kayangan menika kapirang wonten pinter-pinter perkawis. Mestinipun wonten lemah sangar kayu waeng. Nanging sareng kula taliti wonten telenging jagat raya mboten wonten wujuding lemah sangar tuwin kayu waeng. Upami wonten tertentu sampun dipun bedhol dening para dewa kinarya umpak ing Bale Martiyu Kundo mekaten Kakang wonten ing ngangka kalih Inggih menika mestinipun wonten pandhita tapa. Mongko adat saben ingkang sampun lampah menawi wonten pandhita tapa menika dayanipun sok damel panas utawi damel gara-gara wonten ing kayiwangan. Nah nyatanipun pandhita sak jagat menika sak mangke nembe mboten sami nglampahi tapa brata. Ing angka 3 menawi wonten titah ingkang hanjangkung kadiwatan tegesipun gadahi sedya nanging wonten sak jawining kekiyatan titah menika kala wau. Contohipun pengamuipun Prabu Niwata Kawoceng mungkin dados nalindraning para Jawata menika teges titah ingkang gadahi kegayuhan nglangkungi dhateng kesagetan titah tuwin kekiyatan titah menika kala wau menika ugi adamel gara-gara mekaten Kakang monggo samukawis ingkang kula mangertosi sedaya menika boten kelampah wonten ing jagat ketingal jagat menika ayem tentrem nanging sabab menapa wonten hawa panas sing tumanduk wonten ing kayiwangan ngantos tigang dinten menika dipun raosaken dening para Jawata Kakang Rodo menawi tetelo mekaten nuwun sewu menawi kula mestani kirang awas lan kirang pratitis Kakang Kaneka Putra lho teka paduka paring dawuh mekaten wonten jamak lumraing titah
ingin gadai moga tuwin gadai kegayuan ingin nyatanipun kegayuan menika kala wau wonten ing sakjawining kekiatan titah menika. Lho, sinten di? Menawi dipun parangaken ingkang raka mangertosi sinten ingkang wonten gadai kegayuan ingkang sakjawining kekiatan titah menika kala wau. Nanging imanipun elokipun titah menika kala wau sareng kula taliti jebul paningalipun ingkang rayipun Manikmaya kadidene ketutupan roning salomba peteng dedhet limengan. Nadyan kula tiling-tilingaken sinten titah menika kala wau nanging elokipun kadiwonten daya ingkang anutupi dhateng titah menika kala wau Kakang. Sikra-sikra yen permana kanca segera ngerakit nawang sesongko nalin terembek marwa sing sang katri kumulung ing ong kaya ndara dasih pengendikaning sang Iwang Piculun jagat Girinoto. Nalika semanten amestani bilih wonten titah ingkang gadhahi kegayuhan sak jawining kekiyatan titah. Dadasa kula ing mangke gedher kang para jawata ingkang sami anggantung sibo madaning Bali Martya Kunda Manik. Sami alok wonten titah pujangkara ingkang wonten minggah wonten ing madaning kayawangan Suralaya tanasane kejawi amung. Atmaja Wragiling Kelurahan Semar nenggih Kelurahan Bagong. Ingkang wonten minggah wonten ing Bali Martya Kunda Manik nyerpebek laku dodok. Akarya cingak sanggane para jawata miwah sang Iwang Pukulun jagat Girinoto. Semukang mawar raras Mastu nomo sidam sekaring bawono langgeng Kakang Rodo nembeki mawon kula ora usi jebul kadidene lumampahing wanci peteng kepapak obor sosro biar padang
menika kadidene sowanipun panakawan kula kinten menawi Kakang Badranaya nanging jebul sareng kula sawang kuncungipun teka mboten wonten menika Bagong Kakang Rada. Lha nuwun sewu lho, Di. Ing ngatasipun Bagong menika drajate ngaceplek menika namung panakawan. Nanging lha kok teka saged minggah wonten ing kayangan malah sampun dumugi wonten ing Bale Marti Kunda Manik. Mongko sasamunipun langkung kirepat kepanasan menika kedah nglangkungi gepura ingkang mlebet wonten ing Suralaya dipun tunggu dening dewa kalih Cingkara Bala Bala Upata. Lha kok teka mboten dipun wangsulaken dening Cingkara Bala Bala Upata. Mongko sasampun menika nglangkungi papan ingkang wiyar. Inggih menika pelataran ageng sak jawining Bale Marti Kunda Manik Akrar para dewa para dewi para apsara apsara kok ora ngundurke Bagong. Ing ngatasipun drajate ateng ngaceplek kok minggah wonten ing kayangan menika migatosipun menapa? Kula badhe ndangu dhateng Bagong Kang. Kula semanggaken, Di. Kula semanggaken. Nanging Bagong menika nuwun sewu titah kladuk wani kirang geduga. Gecul murak kaku marucul. Mila menawi wonten temenipun aturipun Bagong sajaipun nyelangkrak menika kedahipun panjenengan ageng pangapuntenipun dateng pun Bagong. Kakang Rada, kula sampun mangertos watak wantunipun Bagong. Nggih. Panakawan Bagong sawise asu ingkang dadi napas, asat kang dadi riwe padha rarjo sak prapta kita panakawan. Nonamit pasang kaliman tabet. Kinebene ing ladene dumawa ing temeng-temeng. Kemarin kula ngaturaken sembah, sumungkeming pangabekti kula kunjuk pekulun. Iya Bagong, kula nampa karya Bombong Tiasulun. Menapa apa rasa estu panjenengan ingkang asma utawi pepisik Sang Hyang Pukulun Bathara Guru? Iya ulun Bathara Guru. Matur sembah nuwun Pukulun yang perjiwatan boyo mirah boyo ingsun. Ngantel mboten. Bagong Padharja sak prapta kita, Hyang Pukulun Bathara Antarada. Wilujeng nering sambi kala bekti kula kunjuk Pukulun. Ya ulun tampa. Lah mengke sira namane lho ya Bagong. Kula muni ngeciwat beri. Wah, jan. Ulun iki pancen lagak-lagiane nek ngendika kaya ngono kuwi nganggo semurada guyu. Kita aja nirokke. Mekanten Pukulun. Ya, ya aja kurang ajar karo dewa. Kita iki nang kayangan. Yen nganti kurang ajar karo dewa wong cemplungake nang kacandra dimuka. Aduh, nyuwun pangapunten Pukulun. Sepinten kalepatan kula nyuwun Gungeng Samudra Pangaksami Bagong Padharja pengestunipun Bathara Brahma Indra. Bathara Indra wilujeng nering sambikala. Iya, pengestulun tampanana. Kula pun dinggo jimat paripe ndayana kasantosan Bukulun. Bagong, nun. Apa to sababe dene kita tekan kayangan? Sejatosipun kula menika namung kesah sapuru-puru Bukulun. Mboten wonten tujuanipun. Awit kula dipun olok-olok dening kanca-kanca kula, kula nyiter menika dipun genjrengaken. Menawa kula kesah saking rombongan kula niku. Sing sakmestine kelawan kanca kuwi kudu gedhe pangapurane. Namung renjang-renjang kula sampun kebangetan kula. Nggih, baratipun kula badhipun dadosaken tumbal. Plecen. Wonten ing rombongan kula. Buya Bagong Buya. Biya kok Buya. Ingkang wigati angka loro, wigati angka kalih. Sejati kang pranyata kula menika badhe nyuwun prisa Bukulun. Iya. Kita bakal nyuwun prisa apa? Kula ngertos. Bilih kakang kula gareng kali Petro menika. Ya estunipun sanes putranipun Bapak Semar. Mila nalika wonten lampahan Petro takon bapa, menika sami pinanggih kalian tiang sepuhipun inggih menika Gandarwa Maya utawi Gandarwa Raja Bali utawi Gandarwa Raja Bandung. Eh kuwi gedhang. Aja sembrono, Bagong. Gandarwa Raja Bali, Gandarwa Raja Maya, ora ana Raja Bandung, kluthuk nutuki ndasmu ki, Pak. Kula nerada mun kejem-kejem Bukulun. Sing jeneng panakawan niku nek omong wajib ndagel. Masa panakawan ora ndagel niku mengke mboten seneng kali kula. Ya, ya nek aja sembrono iki nek kayangan.
Mila sowan kula menika jatosipun sareng kula taken kalih Petro kalih Bagong. Mas Petro, Mas Gareng, udus kowe. Wah, kleru dhewe diudus dhewe. Sareng kula tanglet kalih Mas Petro kalih Mas Gareng. Napa? Napa kula niku anake pun Gandarwa Raja Bali. Mereka waduh. Kang Petro Kang Gareng niku ngomong dudu anake Bapak Gandarwa Raja Bali, Bapak muwi beda. Lajeng kula tangen. Tanglet. Kamas kula kalih menika. Aduh. Tanglet kamas kula kalih menika. Kowe dua anake Bapak, kowe iki beda Bapak karo aku. Terus bapakku sapa Mas Petro, bapakku sapa Mas Gareng? Lah aku ora ngerti apa aku iki kancane bapakmu atus suarane. Mila terus kula mikir, iki sing iso ngegaki pencerahan. Kelawan bapak kula menika namung Sang Hyang Pikulun Jagat Girinata. Awit Pukulun menika dewaning para dewa. Pukulun menika kami tuwaning para Jawata. Pukulun menika sampun wonten saderengipun titah wonten ing jagat menika wonten. Ateges panjenengan ngertos silsilah dumadine Bagong menika kepritil. Kepripun? Kula nyuwun pirsa dhateng paduka Iwang Adi Pukulun Bathara Guru. Menawi Pukulun saged njlentrehaken, kula ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan. Ewadene Pukulun mboten saged ngendikaken bapak kula mesinten. Rawarawe jeneng gatel apa ki? Rawe rantas malang-malang putung kula mboten ajeng wedi ale para dewa tekes Pukulun menika mboten pantes menika dados dewa ning para dewa kula menika saking menika kula mboten narimaken Pukulun dados dewa ning para dewa wonten ing kahyangan. Tertentu kula badhe ngamuk, ayo liyane tak ajar kowe. Ngamuk wonten ing kahyangan. Estu. Lah badhe ngamuk wonten ing kahyangan. Gong wilahing. Lho malah janturan. Buya Bagong. Ulun iki bakal dawuh kelawan jeneng kita. Wo tak kira nek. Nene, gilahing. Ngoten niku kula sok nonton bukul. Oh, nonton sapa? Lek Toyo. Iya, ulun tak jak Jarwo kelawan jeneng kita. Sapa napa Jarwo? Jarwo. Yektine ulun ngerti kedadianing kita kuwi ngerti. Ah, ini namanya pencerahan yang luar biasa ini. Pun mang paring pangandikan. Kula badhe midhangetaken kanthi tetelo nek pun paring dawuh. Iki lho Bagong, bapakmu nang kene iki. Alamat iki, RT iki, RW iki, RT 5. RT 3. Ngenten iki kaya lagu. Pukulun kersa martabak. Buya. Rada alot. Buya. Dewa kuwi darane pelemper tangga jiwa lan jambu mutiara diponirmala. Diponirmala. Iya. Ngene Bagong, pripun? Nalika bapak kita sambungan ya kuwi Kakang Ismaya Semar. Ulun tedhake ana ing Madyapada. Yektine jagat isih suwung kaya bumbung wong-wong. Suwung tegese durung ana titah menungsa ingkang gumlaraning jagat kejaba amung Semar ingkang urip bareng kelawan bangsaning Jim. Bangsaning Gandarwa. Nggih. Mula ora mukal yen to wong natuane Petruk kelawan Gareng kuwi uga kedadian saka bangsaning Jim kang aran Jim Solontara. Nggih. Sadurunge ketemu karo Petruk karo Gareng, sejatine bapakmu Bali Munggah ana ing kayiwangan tumuli mutah kelawan Sang Hyang Pikulun Bathara Tunggal. Satu tunggal. Bathara Tunggal kuwi wong atuwa ulun. Kang Sudarma. Iya. Terus Kanjeng Rama pulun Bathara Tunggal paring dawuh yen to pancen Semar kepengin kanca marata menengo luwih dhisik.
ayang-ayang kita bakal ulun sabdo dadi wujuding titah sewantah. Nalika semono ayang-ayangi Semar di sabdo tumli wujud kita kuwi dadi kita kuwi tanpa bapa, tanpa biyung. Sayekti dumadi saka ayang-ayangane Semar Badranaya mula ora aneh yen to Garing lan Bak Petruk tansah ngajeni kelawan Semar nang yen kita nadyan kurang ajar kelawan Ismaya ora nate nampa syuting Sang Hyang Ismaya utawa Kakang Badranaya. Amarga kita kuwi sejatine sak traju sak babak kelawan Kiai Semar Badranaya Bagong. Iya. Kita kuwi ora ana ndandhe bapak, kita kuwi ora duwe ibu. Kita kuwi dumadi saka ayang-ayangane Kakang Badranaya ya Kakang Semar ya wong tuwa kita kuwi. Yen kita arep nganggep wong tuwa ya bapak kita kuwi ya Semar kuwi. Bullshit. Apa kuwi? Omong kosong. Ngawur ta? Ngartekke kowe ngawur kok. Omong kosong. Kula sowan mriki mriku mboten ming diapusi kaya cah cilik. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Yo, kula tak takon. Nek pancen ayang-ayang niku bisa disebut dadi wong ayang-ayang kula niku mang gawe wong. Kula ben dik kanca sing anu padha-padha ndugale padha-padha glelenge. Neng kula ora meng trimo cukup diapusi Bagong kowe iki dumadi saka ayang-ayang. Ora mutu niku jenenge. Sing jeneng ana wong niku ana mbokne ana bapakne. Ngoten. Bapakne iki nundhel mbokne. Terus mbokne meteng-meteng metu anake ngonten niku, niku lancar. Ngono lho, ora konjur meng kowe dumadi saka ayang-ayang. Ana Bagong ki cah cilik. Nah Bagong ki cah nuwun sewu nalare ora genep. Kula dapusi ngono wae iso. Ah Bagong ki cah pintere. Cah berpendidikan. Rumangsane anggape S1 e. SSN. Nganggur kabeh. Anggape apa njuan? Kula tak takon karo sampean. Kok meng trimo diapusi kaya ngono. Anggape kula niku meng trimo diapusi terus kula bali terus rampung masalahe. Anda bisa, ora iso, ora meng tekan semene perkarane nek. Kencang laru dayang pak pong buk bolong kali cok di sopo singgawi Bagong aja kaya ngono ya kira aja kaya ngono cah Bagus takut hati kue terus ngadek jejek tanpa duit tata kromo kalan sang iwang pulon batoro guru kini nganti di sop ke dinik sang iwang jangan giri perhati ngay kiku kepiye ke tati hati kue iya takon ya takon es diwang suli ya kudu terima meneng ora we saat durungnya aku munggah merenehi napok cangkem wong geletak mlebu. Nanti ayo. Nanti kene sok nggo ngrawat UGD, UGD. Aduh, tapo iya weh. Iki masalahe ora kowe nara. Masalahe karo iki aku. Ora samelu-melu kowe iki ming apa timun wungkul jaga ibu. Wah, lah setan ya. Dewa kok dunekke timun wungkul jaga ibu. Piye? Pukulan. Kula nyuwun keterangan. Nek sampean mboten mari keterangan sekolah-sekolah tak tutup sampean arep jeng mulang sapa Bathara Guru? Arep ngapa sampean? Kudu ngekake keterangan sing gumathak. Wah, nesu kok suarane kok kleru. Gumathak kok gumathak. Kudu jelas. Bapakmu jenenge iki. Nek sampean ora iso dudukke kula ora nrimake. Yakin niku setan mulai jam. Wah nggih. Kula ora nrimake. Kula tetep kudu protes kan Sang Hyang Pikulun jagat kene berarti enggak Bromo. Ora ana. Udus kowe. Niki sing nganu Endra kok Bromo. Ah, diguru kaya gugup kaya ngaten mripa. Wonten paningal kula Bromo menika ketinggal. Ah ora iso Bromo lagi adang kok. Bromo ora ana Bathara Indra Bagong iki met, seretan metu njaba mundhak mirang-mirang karo panjenengan ulun. Mriki ngestakaken dawuh. Ora usah diseret. Aku tak metu dhewe. Aku nek metu ndak tak diseret-seret ki mah angel. Angel yakin. Wis tak metu dhewe. Ning titen ana
tak tunggu nang repat kepanasan nganti telung kedeping paningal nek pukulun ora rawuh ya mbak teng repat kepanasan paring dawuh bab tiang sepuh kula dewa-dewa kayangan yang tak gawe sungsang bawono balik Sulendra bawono Sila mangumpeng cokrong erang nguntoro samudra Swarga dawono Swarga maruta tak gawe sungsang bawono balik lekarengan. Wong wilahing. Lah kok teko malah perkawisipun namung timbul saking ponokawan Bagong. Lah menika mila Bagong menika nadyan kados mekaten menika pita ingkang jinangkung. Mila panjenengan kala wau paring dawuh sumbering gara-gara dumes saking asalipun titah. Nanging titah kala wau dipun pirsani ketutupan roning salomba tegesipun boten saged cethok. Margi menika dipun tutupi dening pengayomanipun Bagong. Indra wonten timbalan. Dawono marang para Jawata kinen ngundurake si Bagong yen to pancen berguguk utawa waton ora gelem bali marang Madyapada. Ulun ingkang tanggung jawab lawan Kakang Semar Bagong dibondo. Ulun ingkang bakal paring pengadilan kalan ponakan Bagong. Nun nyun pamit madhal pasilan sing ati-ati aja kaya bocah cilik Bathara Indra. Kakang Rudo monggo monggo dimadhekaken. Anggro sesumbar lindo bumi kunjing kumaludok ngong kumaludok kundur ketup lumembak penyukang kumambang ngong Dawo pas kula nyuwun kabar pripun pawartosipun akhiripun sapiat kawu awu sudarmo aku jane wis males ndutuk tutke iki kaya dadah melu nang kayangan barang ki ya ngapa saking tresna kula kaliyan penjenengan ibaratipun sapiat sakit kula kraosaken sakit sapiat pejah kula ingkang badhe madosaken mudin jenenge ora sebaya mati sebaya mukti ning pancen cangkemmu rusak sakiwangku kula Bathara Guru kados pundi wah wis muspro tanpa guna yem ngomah wis tok kancingi sampun aku semelang nek do ana wiyaga teng klithi terus do mangani apa-apa do nek wis dikancingi ya wis nggih prajen-prajen pitik pitihnya dilebohi kandang terus tak gembohi kabeh kandangnya sabun syukur pedus-pedus sabun yawes-yawes lagi ngene ini kriwian dadi gerojokan geguyan dadi tangisan tegesipun tegese
Iki aku wis kebacur wani karo para dewa. Mula pesena aku mati. Aku mati. Aku arep dikrubut karo para Jawata, dikrubut para dewa. Ning arep kaya ngono tak antepi jiwaku, jiwa satriya. Tinimbane aku ora ketemu karo bapakku, tinimbane aku ketemu karo wong tuaku, luwung mati nang kayangan, ora masalah. Ora masalah, wis ben. Kapas. Jatuh ke kati kulo, sesebat kulo, katresnan kulo, kedawi kabar situ, kulo tubun sinten. Toba dagang aku ora ngerti po, sesambung amuro garing. Hah? Apa aku dikira garo? Aku ki weruh yem. Cuma aku diem saja. Ada? Kowe sok muni golek kayu bakar ning alas, ta? Bareng tekan alas, aja glenak-glene ro gareng ning grumbul. Pas iku boten kok wonten hubungan spesial antawisipun kula karo Pak Digane niku boten. Namung ngrebak babakan panggulo wetahe gesang. Wah telek. Telek, telek jemek. Ora mungkin, aku iki ngerti pacake gareng kok. Wis ora usah kuwatir, wis dilakno aku tak mati. Bas. Kula tresno pejedhekan. Kula tresno ale sampeyan. Wis ngerti ning ngene. Katresnan kuwi ora langgeng. Ngono. Katresnan ya ora ana sing langgeng, ora eneng. Tresnane sapa wis to? Ora langgeng. Tresnane ibu karo anak, sakala mangsane anak wis mentas, bakal pisah karo ibune. Katresnane wong tua bapak karo anak, sak anake nek wis mandiri, bapakne ya mingkari nyawang. Kala mangsa bocah sok wis ora eling karo bapakne. Oke ngono kuwi. Nggih. Ah ta? Nggih. Kowe ya wis pisah karo mbokmu. Nggih. Sae mbok saplehe mbokmu tak tibake saka kursi terus loro kae. Nggih. Nggih, pas. Mulai rasa-rasa gondali banget-banget perkara katresnane aja digondali banget-banget. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Ning donya iki ora ana sing langgeng. Wis to. Cepat atau lambat Gusti mesti bakal misahake. Mbah kanthi cara sing kepiye? Ngono? Nggih, Mas. Ha iki ngene. Dalam matimu wis seneng to nek aku iki arep mati karo para dewa. Ateges ora ana sing ngalang-alangi kowe nek kowe golek kayu bakar. Ha to. Masa golek kayu bakar kok sangune anduk. Boten to ya. Alah, aku ngerti kok. Aku tak mapakke para dewa, nggih. Kowe tak jaluk ganteni aku sementara ya. Nggih. Gantosi pripun? Kowe bali dandani Bagong, engko ben iso gara-garane klompet, komplit, komplit. Ya? Nggih. Nek ora ana aku, wis gelo penonton. Nggih, nggih. Sawangan penonton semene akeh. Sisih kono apa? Kae ireng-ireng dora obah kae. Kae uwit. Nggih, nggih. Saking kae wong delok. Nggih. Megengo napas. Ngestaken dawuh. Ngampet tambekan tak suwunke karo sing gawe urip kowe tak cipta iso wujud Bagong. Ngestaken dawuh. Saiki. Mbok dijitet yem. Men ora muni. Wong wedok kok mirang-mirangke. Anggere kon ngampet tambekan entute lekmu nyaring. Kok lelos lho. Edan tenan kok. Iso mati. Apa tok jembarke kae harmonika? Pak sampun kaya ngoten wong sampeyan ya wis iso napa kalih kula. Ah ndek kowe iki pancen katresnanku tenan kok. Nek iso tangi turu kowe karo aku ya iso perang antarane perang jalur Gaza. Nggih. Aku ngebom kowe ngebom, aku ngebom kowe ngebom ra ono rampunge. Nggih.
Le rampung nek salah siji katutan. Nggih. Wes gak ngatah, gak cipta, ndak salah kesuwen. Oh, iki kesta kedawu. Nuwun pertingu Gusti ngangkangku mudeng jagat paling ana daya kekuatan. Sak ciptane Bagong ana, sak sediane Bagong iso kasembatan iso wujuda Bagong jebles karo aku muga-muga kelakon penjane Bang. Asa pancenane moyo ya Bang. Bali neng jagat engko nek gara-gara gabungo karo Kang Gareng Kang Petro gege caket dawa Mas suarane carane putus budi kowe tekan omah gawe kolak sandal. Oh iya kowe engko panganan telung sendok. Wis suarane engko iso padha aku. Geges tak kedhawu kula pamit wangsul nggih Mas. Sing ati-ati ndak diwani slado teko wis kana ngati-ati. Nggih. Medono ndorante ora anjlok lho. Dhuwur kae. Nggih, wis tak kedhawu. Engko anjlok kowe iki saka wanen e. Wis kana gebani kana. Nggih, wis tak kedhawu. Kali-kalinge kowe dadi Bagong nang uyuh ora ndodok. Nggih. Konali dadi Bagong uyuh ndodok ayo. Konangan. Kowe wis tak kedhawu. Ya petoke dewane ora rampung-rampung masalah. Tuti lamun katututan lamun mangsa prawira diktaya prawira diktaya ora ngono magawe gelari rawang wang oh bago wonten dawa apa kula Mban Dawuh timbaning Sang Hyang Biku lan jagat Giri Pratingkah, aku kinen balekake lawan kowe. Welo, sampeyan nyilih kula napa? Lho. Nyilih kowe piye? Aku dadak dibalekke. Tegese iku kudu bali ana ing jagat. Kula purun wangsul wonten ing jagat raya. Kula purun wangsul wonten ing DKI Jakarta menawi. Omah kita iki ngendi kok tak tekan DKI? Anu kula purun wangsul wonten ing griya kula, waton kula dipun paringi dawuh. Bapak kula niku sapa? Simbok kula niku sapa? Nek pukulan Sang Hyang Bathara Indra mboten maringi dawuh, Iwang Pirun Bathara Guru mboten maringi dawuh. Rawa rawe jenang gatel ora duwe. Kuwi senggaan, rawe-rawe antas malang-malang putung. Malang-malang kaya ndo mentang-mentang kaya empring lodon. Tetep kula terjang. Wani marang aku sing tak wedeni apamu ora minggat kendharataning Bathara Indra kelakon tinjo ngakhirat nyawamu monggo kula ladosine nyuwun ngapunten lho nek kula kepaksa kurang ajar kali pukulun Sang Hyang Bathara Indra silakan.
ora apa-apa Mas. Wani nantang diwai wani serep nyawanya. Windharatur kula dewa-dewa kapure wangsul kemawon. Wa bukulun. Lha kan bali piye? Mengsa kalian Bagong malah kewirangan. Kok kewirangan? Raimu kok mengkilat ki apa? Bagong mengsa kalian kula mboten jotos, mboten ngantem. Ning sareng piyambakipun saged ngruket badan kula napa memper wong gelut kok dilati rai sak penake dhewe. Mongko ilatipun kaya ilat asu. Dawane ra jamak-jamak serup-serup. Malah gumujeng panjenengan. Eh, lah bocah ndugal kewarisan kaya ya, diantem ya ora apa-apa. Mboten menapa-menapa. Iki piye nek dewa-dewa nganti kalah karo para Bagong ra ya wirangan. Dipun pasrahaken Iwang Pikrun jagat Giri Pratingkah. Adi Guru Daspundi lalampahan menika, Di? Kawan Bagong wonten dawuh pukulun sepisan meneh ulun ngelikake lawan kita aja tumindak kang ora perlu prayoga ning kayiwangan kula mboten ajeng tumindak menapa-menapa nek napa sing kula tangletke kalih pukulun sang Hyang Jagat Girinata menika panjenengan paring dawuh lan paring keterangan ingkang sak cetha-cethanipun ning Bagong ngomong nek ming diwangsuli Bagong kowe dumadi saka ayang-ayang wegah kula ora masuk akal secara pikiran nama jeneng itu secara sekolahan lho nama jeneng ulun boya ngerti waduh takon sapa ya iki ya secara ilmiah nalar manusia secara jernih dan lancar mboten wonten jamaah lumrah ing atase menungsa kok dumadi saka ayang-ayang ana ayang-ayang disebdo dadi wong terus dadi wong niku model pundi atene sakniki nek ana wayangane wit niku terus sampeyan ngendika dadi wit atene donya rungkut banget iya napa iya lantri paring pangandikan ampun plendas plendus kados mengaten menika nek sampeyan ora iso ngekeki keterangan sing gumotak gumathok gumathok kula ora nrimake yen ngono kita arep ngopo ana dewa tak gawe wirang gaweane mabur apa dikira Bagong ora iso mabur iso Bagong nek kon mabur untung aku sangu androke bojoku kita cagai tengah pinggir tak taleni pencang ini kena angin kabur mumbul tau ya weh Bathara Guru nek ora ngono tak pentang terus rambutku tak obong kan kok kaya balon mengudara kan perkara ndase kobong boyo men sing penting iso mabur nek kurang rambut jabut ke liyane sing penting iso mumbul iso ngoyak Bathara Guru negane ayo
Koko Prabu sawetawis rawuh winantu ing Karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Yai tansah pinangkan ing kawidadan ning sambi kala namung keparenga kula ngaturaken pudyastawanipun ing Raka Kresna kanggo aku ngaturake basaku katulo Werkudara tak tampa Koko Prabu kula ngaturaken sembah Arjuna tak tampa pangestunipun Kakang Tampanana menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko tanpa cecula ingkang saderengipun Yayi kadereng sarawungipun impun ngroko ing Durawati lan para Pandhawa menika boten namung setunggal kali dinten nanging paribasanipun wiwit kuncung ngantos gelung wiwit jabang ngantos laprang anggen kula tansah sarawung urmaket kan para Pandhawa wekasan boten maneh menawi setunggal kali dinten kula menika mboten sak pejagong kelan para Pandhawa kadang-kadang kula sedayanipun menika raos sing manahipun ing Raka ing Durawati menika paribasanipun gesang ingkang tanpa guna wastra lungset ing sampiran sarah mungguing lautan mila mboten aneh menawi pendak dinten kula menika tansah kepi-kepi anggen kula tansah caketan kelan kadang-kadang kula para Pandhawa upamiya kados dinten sak mangke wonten kalodhangan tuwun mboten wonten kewajiban wonten garing Durawati tartemtu kula sowan dhateng garing Amarta pangajaping memanahi Raka ing Durawati namung saged to pinangya catur netra lan kadang-kadang kula para Pandhawa Yayi miyat langeneng kalangguan aklar pandan moncar tinon lir kekonang sorem soro titan padang kasoran pacaring purnameng kekono dasari mongso katiko katrenjo rawing sang iwang jagat ini rota karyo cingak nandia poro pandu tanjo poro pandu piok kumulang mangung sireng mekon sing langit kelap-kelap katon lir kincange ngaris risang mawe gandrung sabaran katulo wukir moyak mayik kukulun kula ngaturaken pangabekti kula kunjuk yaya punta diwulun nampa kukulun bekti kula kunjuk kukulun aku ngaturke bekti kukulun bekti kula kunjuk Pandhawa ulun tampa Kresna ulun tampa menapa to sababipun dene paduka rawuh mongko semu kesesu anggen paduka tedhak wonten ing negari Ngamarta Kresna Werkudara Arjuna apa dene Puntadewa destun temene ngatasé ulun kuwi dewaning para dewa teka keplayu saka ing kayewangan disababake saka tingkah polahe panakawan kita kang aran Bagong ingkang wani ngrusak kayangan mumerga nggone mutah kepengin ngerti lawan wong atuwane wekasan gugat marang kayangan Suralaya welah dalah Werkudara Janaka Bagong mendakno cah bagus Thank you.
biasane iki sarane ninanane sarane ora muni goblok-goblok eh ben ngandel ora pukulan Bathara Guru mesti ming laporan karo juragaku. Sapa rumangsamu aku nek saka ngene iki wedi karo juragaku. Niate Bagong ora bakal kendho saka Geguntur mundur saka Pengalembono. Kowe ngandhake ndara-ndaraku. Oh, Janaka ora kewirangan mungsuh Bagong aja tundang Bagong. Ayo kowe arep tanding karo Raden Janganongko Satrio Soko ing Madukismo. Kowe arep ngendelke pusakamu Duwung Kiai Jala. Aku duwe pusaka Kris Kiai Pendhet. Jala mungsuh Pendhet meso kalah. Wong edan Bagong aja kaya ngono. Aku dudu Bagong. Aku satru ing Madukara Raden Janakaka. Awakku dara arek kewirangan mungsuh aku kowe. Androk rapati yo bener. Wah. Wah. Gede aku. Bagong edan. Ora meneke Bathara Guru sutuk. Kuku. Iki mau bar tak nggo ngilangi upil. Wah. Edan. Lora Bandung Bondowoso kelakon tandingi Roro Jonggrang. Wah. Kudara Janaka kok do mundur mungsuh Bagong ki. Bagong ki nduwe kekuatan apa? Lah kok ngedape-dape. Setan rata tanan kowe.
Lah kok dadi kowe ngembari karo Nata Ndarawati? Lah kok dadi wis dadi ra tok jupo. Guru ngarepe dhewe. Wangune Janaka Werkudara ya dikembari kaya kowe iki ndek kekuatan apa Bagong kok ngedapi-dapi? Aku baru mau beli obat tua tak? Kekuatan aku mesti ngedap-edap. Iwangsong mana mengadil ini mah? Mana saya minta ini sun jagat? Wah sesuatu ngobat aja. Iki siapa iki? Lho aku Kresna Nata Ndarawati. Aja ngawu gawar ngawur. Ngawar apa? Iki Nata Ndarawati. Iki Nata Ndarawati. Wah tak goleke mungsu mati kowe tak kandhani. Ngamarta kok gayeng iki enten apa? Kakang Semar kowe iki duwe anak mbok yo. Tok wis padake. Wis padake kepripun? Lah genah Bagong ngamuk ning Ngamarta. Ngoyak-oyak Bathara Guru gugat kepengin ngerti karo wong tuane. Mangger yo. Lah Bagong niku melu kula. Sampeyan ngendika nek Bagong ngamuk teng kayangan Petro, Nun. Bagong mana nanti? Gong, hei! Enten apa? Luluku sih. Kue, aja gawe-gawe lho. Kue mau ngoyak-ngoyak Bathara Guru. Asalnya seminggu lah diwulang. Tau yak-yak piye kewajibannya ini membayar SPP meng prea-prei. Malah pelajarannya nganggu online, dadak tuku kutang bareng. Tak pasangi kutangnya bojoku ra iso online. Piye wis bayangno? Apa ora saya ngrekoso? Bagongku sik. Lah kowe ngoyak-ngoyak Bathara Guru apa ora? Ora, Pak, weh. Mang minggir. Sing Bagong iki kok petokke legane ati. Menungsa ora dewa. Ora bapakku dhewe ora kakang-kakangku dhewe. Ngalang-alangi karepe Bagong rawe-rawe antas malang-malang tak putung. Gong. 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 Suarane kok ya padha ya. Kok sik kowe meneng sik. Gong, ngopo? Gong, ngopo? Nggih. Padha lho. Iki jane sing Bagong sing ngendi? Woi. Sirae kena saos kuwi, Mir. Mangan mie ayam saosnya tekan das. Boyo dilangi to, Pak. Nggo bukti nek aku njajake anak-anak. Apa men njajake anak-anake kok saosnya dadak dicepretke ning sirah ora. Engko nggo bukti mbokmu. Nek nakoke duwite, kowe iki arep ngopo to, Le? Arep takon bapak. Iki bapakmu. Udu. Kowe udu bapakku. Petron duwe bapak dhewe, garang duwe bapak dhewe. Kowe iki mung bapak sambungan. Hah? Bathara Guru tak takoni. Muni ora ngerti, muni ora weruh. Aku ora trima, Pak. Ngene tak kandhani. Rene. Rene tak idoni raimu. Arwani karo aku kowe. Wani karo ndaramu kena ning nek wani karo aku. Antel diasmu. Munyo. Ora ngono, Mir. Kowe wani karo aku ki, kowe arep kualat yo. Arep kowe ora ngaku aku ki bapakmu ning aku ngopeni kowe biyen tekan saiki wis mengabat-abat. Kowe mangan tak pakani ngombe tak ombeni, ora iso kathokan tak kathoki, ora ndek klambi tak klambeni arep wani karo aku ki sing tok gemenang apa? Oh, Pak. Terus asline piye? Ngono. Kok arep amuk-amuk ang
Ya bener kowe iki pancen kepengin ngerti bapakmu sapa, mbokmu sapa, gugat ning kayangan. Ning ora slamake, kowe iki derajate kawula kok wani karo dewa. Dewa iki lenggahe ning dhuwur. Ning kawula ya diwajibke omong, aja dibrangos cangkeme. Bener, ning omonge sing apik, omonge sing nganggo sopan santun, ora sak penake dhewe. Oh, kapok kowe bapak. Kowe ngetokke suaramu iki kena. Ini nganggu suara sing sopan, sing santun beji ingene, api ingene aja nganggu kumrangsang hardaning nepsu ndak ora prayuga. Ya wes ceritane piye? Aku mbiyen tekan donya irung dikonco janjane kowe iki nek karo Petruk karo Gareng iki tuwek kowe ning kowe tak enomke, tak dadekke ragil mergo sing srawung karo aku pisanan iki kowe. Kowe iki dumadi saka ayang-ayang aku. Kowe iki tanpa bapa tanpa biyung dicipta dening Kanjeng Rama Sang Hyang Bathara Tunggal wekasan ayang-ayangku wujud menungso mula jenenge Bagong ngono. Kowe iki dadi rewangku sing pisanan dikaya ngopo arep aku ki ora mijekke kowe mbokmu ora gembol kowe ning anane kowe iki mergo saka Semar arep ngopo kowe nek arep wani karo aku wani yo ya ngono kuwi critane. Betara guru yang main cerita ngono kuwi. Lah guru ki ya bener aja tak luputke Bagong. Terima ora? Terima. Ora sembodo mau glelenge raja mak. Saiki kerembak-kerembik. Meleh to. Oh. Aku perlu saus mie ayam mau terus weteng kuteng kerupuk ya. Ya, aku tak jajak ke. Ya. Setengah porsi. Ngendi ana bakul mie ayam kok setengah porsi iki cara ngendi ora. Le mbedak le ngapa jenenge ngil apa nyuwiri mine iki angel. Aku kulino nyuwiri ngono. Eh sapa, Gong? Eh kuwi sapa kuwi? Yem Salen yem. Oh mula bojomu to, Gong? Heeh. Mau mula kok tak terke ning kamar mandi ki Bagong kok leng nguyuh kok ndodok. Gek suarane kok. Bul bojomu to. Heeh. Ora melu mlebu to? Ora. Yakin? Ya. Ora ya. Mbadar yem. Nggih. Wis rampung pakaryamu. Ora guru aku sing njaluke ngapura anakku ya guru mboten dados menapa. Ingeng baku Bagong sampun terima. Wis kana bali yo aku njaluk ngapura inggih. Bagong tetep kudu nampa paukuman. Lah sebabe Janaka Werkudara lara. Tok kapake tak kembali. Sajake sok, sok nggih. Iya. Mengke kula ijol isok pit. Sok pit keprokke sirahmu ki opo? Sone ora kena kaya ngono kuwi. Lah kok dadi kowe nduwe sandangan Kresna barang ki? Saka ngendi? Tumbas teng pasar malam. Diantaran kok. Ya wis, syukur yen kabeh wis tentrem. Semar Badrana ya muga-muga besok meneh. Aja nganti lirwa nggo ngulat-ulati karo anakmu. Nggih, nggih, nggih ngestaken. Kendawahan iki pengajaran tumraping kula.
Bepilih wonten ing kidawan menika lung tinampi gunung kang minangka pratandha. Wontenipun pagelaran ringgit wacital sedulur atas badhe dipun wiwiti sesarengan para milon nyuwun sewu dumateng Bapak Lurah Desa Tridadi, Bapak Eko Tusnaji, Bapak Sabto Rasa, ugi saking pemerintah Kecamatan Pajangan kepareng hangampingi Bapak Wakil Bupati, ugi nyuwun sewu kepareng kidalang Sinonugroho hanampi wujudipun gunung abang ing kalenggan dalu punika. Lung tinampi wujuding gunung kang minangka pratandha yen to pagelaran ringgit wacital sedalu natas kanthi lampan Bagong Bangun Desa tumuli kaperwakan sugeng amreksani. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
datang ning talang gwanaglar pandhan moncar tinonir kekonang surem sora tetan badang kasoran pacaring purna menggegono dasare mung saka tega himo lan meribang jagat karo ngusiran tondo kawisaning bisana sono sinambung lan mula Gusti Mas tandum lambang budha jinantur tutur katilo tulak-tulak mrelap ing baladya winusita umpama pramnis karo karo negya tumyang jaman purwa binarti tameng lawata mangkat kapasaning ing gupita tanpun renggeng prahambang matumpo-tumpo marmo panggung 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 sang murweng koto sebebiar demadining wayang purwo berwakani ngondoni narik runtuting boso dengeng kuno kemusu roso iya nina raso ya karaos mulat sariro hang roso wani purwing diri rasara mongsong rumangsani lir jalma ngilu kaca jarwe wis nangkup caing carita lebece wis gemelar jroning pagliran ya iku sejatin amriksani pagelaran tinggit purwa surya candra darung yang kartika pinurba kodrating kawasa sarira trihami tri bawana purwa tekeng dusina gilir kemanti teman dadi petanganing dina sasi warsi windu kang sarta abad tetukulan tangkar temangkar kaya sirambun kaya jawa pating kerembya dadya padhange kutu-kutu alang atoga buron pono miang buron toyo dadya pranaan tanpa wicalan padhang terawang senare sang bang rawi ing ngarsa merbawani jagat mungging jagat wetan tumungup-mungup mungging hangrane wikrabang merengangah lamun kaeksi yayahan dilat dilato bumi saya dangu sumunu sang mangarko katon semua belak kanan kiri ngabangi semu jenar kapra bawah senar di sang gebang basonto dalam tuh katon ijo royo royo hamangku gunung enggang biru moyo moyo pucuk ing gunung kini melanten danu kasir ing praban jono lenggat lembut nganti kaya gunung makuto migo tambah tawis tangguh selain kawlo dasi dan rasang apa ya buku ngerap tegal sawai anglur seluruh tanah berdete sinambi sesendonan sesindenan mikul garulukune
Hanggiring Raja kayane samene ana pirembagan Samarawangi. Sang Hyang Argasaya Dangusaya inggil. Katon Sunar Jagat pus katon melok dening iki brapapat lur kidul wetan kulon. Sunar Jagat kang sarebut yudha, rebut tejo, rebut kekuwung. Parandri datan oning madani kekuwunging padusunan pringapus ke bawah wewengkon karang kadempel sinten ing lenggah madani padusunan menika to warnane kami tu aning padusunan pringapus atmajaning Lurah Semar ing ngangka 3 ing nami iki lho Kilurah Bagong ya Kilurah Cepot ya Kilurah Bawur. Nadan wujude kecul kumarucul keladuk wani kirang gedugi para dini binal sudah minongko dati kami tu waning paduku waning meringapus karono nadian wujuding sarwolo Kilurah Bagong Adil Poro Marto tansan tepi darmaning bebener milo datal mokalamun tansan sineng kuyung dini abing padukuhan sine bosan ganing poro kamu usah padukuhan Datan Kantun Rawi Benura Semar Nolo Garing Miwak Lura Petruk Mulat Rawi pun ngang Romo Dati Gulawani Ngalik Lura Bagong Sigro Muruk Mengdoyo Kumangulu Jiling Pangandiku yang diri ngabah bareng lisan
sretenon ning base waka maneka warna tengotyono miang panjra sarwo rukmo Prabanyo kang sumirat obro prabanyo kang sumirat kenyaring tejo leliwa sisiring tadit om wimbo kekondam re mingi tiuping maruto maruto mando saparan mangambar pungas pung ini mangsuk mana mangadili nuwe ana sasmintan ingsun jagat jembare ora jamak Rama sasampunipun rawuh wonten ing pedusunan Pringapus
Rama Semar kepareng kula ngaturaken pasugatan permainan anu nama Prembage Panakrami konjuk sanda pepodo paduka Rama Semar. Blegegek kugek sadulita mel mel. Iya Bagong slamet tek aku nering sambikala. Kowe sak keluarga rak padha Basuki to. Tansah pinangane kawidadan nadyan gesang sarwa kekirangan. Ingkang wigati pinaringan sehat, Pak. Iya syukur-syukur. Mantu sampean ya sehat. Iya, iya. Putuku, putuku. Anakmu. Pengestunipun mlebet polsek, Pak. Sesuk meneh ki aja nganti mirang-mirangke wong tuwa. Namung masalah sepele kok, Pak. Oh iya. Mangke kalih so tigang dinten sampun medal. Ya wis ora dadi ngopo. Sesuk nek dituturi ndak melu ngorek-orek raine. Bapak Semar utawa mbahne. Nggih, Pak. Kangge pengajaran. Iya, iya. Dipun sekecangen anggenipun lenggah, Pak. Wis ora kurang prayoga, Bagong. Kang Mas. Kang Mas Nolo Gareng wilujeng rawuhipun, Kang Mas. Waduh. Sajake kaya lagi iki aku dundang Bagong kok nganggo kamas. Pengestune adik. Wilujeng ning sambikala, Dik. Aku ngaturke salam taklimku katur. Salam kembali ya, Mas. Dipun sekecangen anggenipun lenggah. Kang Mas Nolo Gareng wis ora kurang prayoga, wis kepenak. Kang Mas Petro kula ngaturaken sembah mabekti kula kunjung nggih, Kang Mas Petro. Yo. Adikku di, adikku. Dik Bagong slamet tek aku, Dik. Ora ana mlan suwe apa. Aku ngaturke pudya astuti. Kunjung ngersani adik Bagong. Kula punding ndas. Cundaka, Cundaka panglingga murda. Amwana kabagyaning gesang kula, Kang Mas. Iya, iya. Bagong, dalem, Bapak. Eneng apa? Kowe iki wong mbok yo nganggo ragat sithik. Nglumpukke masyarakat kok sing mbok sebar undangan sawalan. Ha iki ra ora cocok karo sasine to. Ngemute bile kekirangan Dono Prabaya, Pak. Mila tiran undangan sawalan taun kepengker kula angge supados nglempakaken para masyarakat. Kula tulisi wonten meniku pancen kula tambahi acara makan-makan. Supados Bapak kersa rawuh, Gareng nggih rawuh, Kang Mas kula Petruk nggih rawuh. Neng apa kok sajak wigati? Bapak, piye? Pancen kepara saestu bilih estunipun anggen kula nglempakaken Bapak saha Kang Mas Gareng kali Kang Mas Petro menika badhe kula ajak pirembagan menika bab ingkang wigati, bab ingkang penting tumrapipun kula lan masyarakat pring apus, Pak. Lah kok ora kaya sak gedhagan iki Bagong kok ngrembug bab penting. Bagong menika amun dianggep wong sing seneng sak kepenake dhewe, wong sing seneng ndugal kewarisan, wong sing ora iso diatur. Ampun, Pak. Ana tetembungan saolo-olone wong ki sing eneng apike. Saapik-apike wong kesasapan tumindak ala. Menika mesti sing jeneng titah menika kedunungan ila lali salah apes lan mati. Bener, bener. Mula ampun disawang blegere Bagong. Bagong ki gawane ngono, Bagong ki senengane ngene, nek omong ora ana nyatane. Ananging Bapak besok piyambak. Sudah berapa periode kula dados peladesa wonten ing Pringabus. Malah pilihan ingkang wingi kula mboten wonten mungsuhe. Niku ateges kula niku pancen ditresnani dening masyarakat. Sapa? Masyarakat. Masyarakat, masyarakat Pringabus. Ah. Kanthi mekaten menika kula gadah ide. Ide.
ide utawi kula gadah pemanggih utawi kula gadah penemu utawa disebut cita-cita. Cita-citaku ngoten niku. Bagong iki nek kon serius jane ora iso. Lagu. Bagong kok serius. Haring piye meneh wong ya pamundutan panitia. Bagong kon serius kon bangun desa. Ya arti bangune apa coba? Omongane weting blesur kaya ngono kok. Ampun ngempuke watu ngatoske banyu. Ana tetembungan giri lusi jalma tan kena kiniro. Ya, coba. Nek kowe duwe niat, niatmu apa? Karepmu kepiye? Mekaten, Pak. Minangka dados kami tuwaning desa Pringapus mriki. Kula wis diakoni dening masyarakat minangka dadi pengarep. Pengarep niku kudu iso ngayomi lan kudu iso momong. Kula sadar, Pak. Sadar sepenuhnya. Menawi pangkat minangka dadi kami tuwaning desa Pringapus menika mboten kok teges kula menika kedurungan derajat pangkat sing inggil. Mboten. Ning kula menika malah dadi pelayan masyarakat. Harus menjadi pelayan masyarakat. Kula dadi pengareping desa Pringapus mriki kudu iso momong, kudu iso mangku, kudu iso nuruti karepe masyarakat, kudu iso mujudake desa Pringapus, desa sing ayem tentrem, gemah ripah loh jinawi, sayuk rukun, tunggal cipta rasa karsa lan karyane. Cukup tepuk tangan. Oh iya iya iya. Leleng aku saiki. Udah menang wae ngapa? Heh, panjen yo bener. Menipun apa ta, Pak? Abe, abe. Ah. Kejaba saka itu. Wes. Oh. Pengareping desa kok kejaba saka itu iki piye? Kejaba saka iki. Mula gegayuhan kula niku ajeng kula wujudake, Pak. Lumantar kula ajeng bangun desa, Pak. Anjra ingkang poskin. Ben dalange wae kowe ora usah melu suluk, kowe iki nek suluk elek. Ayo monggo, Pak Sena. Iya. Anjra ingkang puspita. Kasiring samirana mrih. Sekar kadung kongaung diteruske karo Bagong. Menika, Pak, gegayuhan kula. Apik tole, apik. Mergo penemumu minangka dadi kami tuwaning para warga sak Pringapus kuwi pancen tak anggap bener. Kowe tau tate sinau to. Sing jeneng tembung Sang Prabu arepa wujude ratu kuwi tegese pelayan utawa batur. Dadi arepa pangkate dhuwur, ora lurah, ora camat, ora bupati, ora nalindra, ora patih. Nek wis dadi wong sing nomor siji, kuwi kewajibane ngayomi lan mangku para warga masyarakat utawa kawula. Apa pepinginaning para kawula diwujuti saengga kawula percaya karo pangarepe merga sing jeneng negara iki nek tak jembarke le rembugan. Mekanten, Pak. Negara disebut Sentosa kuwi yen ratu, nayaka lan kawulane manunggal.
ratune apik, nayakane becik, kawulane mesti tentrem. Ning cento salah siji mengeng saka tumindak sing ora prayoga. Tegese mengeng tumindak sing ala, mesti bakale ora apik. Contone, upama kowe dadi pengareping kawula, kowe dadi pengarep sing apik, ning punggawamu ora becik, tegese wong sing bantu karo kowe kuwi tumindake ora apik, wekasan apa sing mbok karepake dienggokake dening punggawamu gawe kesengsaraning para kawula. Kawula ngertine sing tumindak ora apik kowe, mongko jane kuwi nayaka lan punggawamu. Semono uga arepa punggawane wis apik, ning nek sing arep dhewe ora apik kuwi dadine ora becik. Mula telu-telune kudu manunggal, tetunggalan. Yen pengarepe apik, punggawane becik, kawulane mesti tentrem. Kuwi. Mula sing ati-ati yen kowe dadi pengareping para kawula nggonmu milih marang wong-wong sing mbok percaya. Kudu wong sing jujur tenan, kudu wong sing iso nyangkul kewajiban tenan, kudu wong sing iso mastuti marang dawing wong sing nomor siji mau. Mergo nek ora ngono ndak ora apik kedadeane. Semono go arep apa nggawane apik, nayakane utawa kawulane becik, ning nek sing arep sing nomor siji ora apik, ora becik, anggunggung karepe dhewe, menggolek blenduke wetenge dhewe, kuwi ya ora apik, wekasan uripe ngidak-idak marang kawulane. Matur sembahanipun Pak, pejanganipun Bapak, mugi-mugi sageta dados cecolok obaring lampah kula Pak. Ya, ya panjen bener. Nah, saterusipun kula mbangun para utawi mbangun desa Pringapus menika mboten kok perkara kula menika kepengin sanget mbangun wewangunan. Upaminipun kula mbangun wewangunan sing kasat mripat kaya ta dalan-dalan lan menapa ing dipun betahaken para kawula menika mboten Pak. Namung kula nyonto jaman Bapak gadahi lelampahan bangun kayangan menika. Tegese piye? Kula kepengin bangun penggali utawa morale para kawula. Kula kepengin bangun atine para kawula supaya tresna karo desane, supaya sayuk rukun manunggal tetunggalan kalian tangga teparo mita kawruh sanak sedulur. Mergo napa-napa niku nek manunggal, napa-napa niku nek rukun, sing abot dadi enteng, sing angel mesti dadi gampang nek linggarap bareng-bareng. Wah lah, aku kok dadi kepingin ngerangkul kowe. Ora kaya bengi iki kok pikiranmu kok mletik Bagong. Giri lusi Pak, jalmotan kena kini loh. Arepa kula ni rupane kaya ngeten, arepa kula niku disebut wong ugal-ugalan, wong sakarepe dhewe, ning nun sewu kula tetep berpijak kepada kebenaran Pak. Mula ora aneh nek kula ditresnani dening para kawula sak Pringapus mriki. Iya, iya. Sapa sing salah, kula salahke. Sapa sing bener, kula benerke. Menyaring permasalahan jangan hanya satu pihak, tapi dua pihak. Ditakoni piye perkarane? Nek kabeh wis padha ngaturake apa sing dadi perkarane, digelar, digulung, digoleki bener lan lupute. Kaya ngoten niku mak cara kula. Tur kula ya nggunakake tetembungan dana wesi asat, Pak. Tegese apa? Tegese wis kasatan dana. Wah, dana wesi asat kok kasatan dana iki. Piye to, Truk, kae, Truk? Dana wesi asat iki padha karo sama beda dana denda, ngono kae nek cara ratu. Sama beda dana denda. Heeh. Sama sama beda beda dana dana. Dendro? Waduh, kowe mesti telat nyaur kowe, Truk. Ketono kena dendro kowe. Ora kowe. Wah, payah kowe. Sama beda dolo dendro iki lire ora mbau kapine. Lho, arepa sanak kadang sedulur kulawarga nek salah ya dihukum sak murwat. Ning arepa wong liyan kebrayan nek pancen kuwi labuh tumraping desa kuwi wajib diwenehi apa jenenge kuwi anugerah utawa pakurmatan
utawa diwenehi hadiah karo sing kawogan. Nah, menika Pak, artine pun dono mersiasat menika ngaten menika. Orang ngomongake sedulur, sanak kadang kula warga bojo. Wingi bojo kula bar kula pasung telung dina, Pak. Ah, sebabe padu kali tangga kula. Sarang kula saring asping anu perkano permasalahane ternyata sing salah bojo kula. Kula pasung nang pawon telung dina. Saiki pun bebas tanpa bersyarat. Iya, ngono kuwi apik, ngono bener. Dadi kula ora beda-bedake tenan. Kaya anak kula niki pancen kurang ajar tenan kelakuane. Nek mboten kula hukum, mboten kula pasrahke sing berwajib ndak tuman, monggo anak kula sing laporke kula dhewe, Pak. Weh, bagus kaya ngono kuwi. Kuwi apik tegese kowe ora beda-bedake kula warga. Dumeh keluargamu anak bojomu luput tok tutup-tutupi nek walya luput sithik. Mbok ketok-ketokke kowe dadi pengarep ora sah utawa ora iso ditresnani dening para kawula. Tenan, Pak. Oh. Lah janjane masalah e apa? Mendem, Pak. Weh. Pun kula elekke, ora ngombe kaya ngono kowe. Kowe pisan kas ketok mulih nganti mambu alkohol titen ana. Heh. Aku mulai lemuni meng nyaut tampar katutan sapi. Aku kira ngapa-ngapa Pak. Aku menggawa tampar kemlereh neng dalan. Aku mburine neng sapi neng. Golek sing duwe kula laporke. Ah, kuwi nek wong sing wis klebon kaya ngono kuwi eleke neng kaya ngono. Eleke neng kono kuwi. Mula ngati-ati. Mula ndek mlebu desa kula niku wis kula kei tandha. Saenodrak. Waduh. Apa kuwi gong tegese? Mbok aku ya manut wong-wong kuwi. Pokoke desa pring apus anti narkoba. Men nom-nomanku ya do apik-apik terus. Ah iya. Mergo nek wis nganti klebon kaya ngono kuwi wah ngeri. Kuwi padha karo bunuh diri secara pelan-pelan. Sudah tidak ada obatnya. Iya. Mula tak teliti tenan. Pendak-pendak ana bocah nom sing saka Jabang Langkah mlebu ning desa Pringapus kene tak teliti manggon kene entuk ning setiap saat tak cek bocah kuwi nggawa memala apa ora mergo mengko nek nganti nggawa memala nulari karo canom-nom desaku kene kacau balo tonggak kuwi jejeg adeke desa kuwi ana ning pundhake para nom-noman nek nom-nomane do salah dalan kaya ngono kuwi medeni lho ha iya bener kok. Ngono ya, bener. Aku seneng kuwi, Gong. Wah iya wah apik kuwi, Gong. Ngono kudu tegas. 12 jam sekali tak cek. Weh. Kos-kosan kuwi. Hmm. Mergo saiki nyemelangi sekolahke adoh-adoh kon kos malah meteng. Ha iya. Bapakne sing nang kono ora ngrekoso to. Mula kos ki ora entuk campur. Weh, ya syukur. Wis omahmu sing iring kidul ya tok koske go. Heeh. Campur ora? Campur. Ha wong nggone wong liya ora entuk campur kok. Asal memberikan bukti surat nikah. Iya, iya. Wis sing saiki mbangun mau ya mbangun mau. Ora usah tekan nggon kos-kosan. Dijak rembugan apik-apik kok blender-blender. Nah. Terus saka niatku, Pak. Tak rewangi prihatin. Woi. Iya. Kungkum mau. Waduh. Kungkum. Heeh. Ora mangan, ora ngombe. Pirang dina, Kong? Setengah dina. Wis berduk tekan sore, tekan bengi ora mangan, ora ngombe terus nyemplung kali aku. Kungkum. Ngatas karo dewaku. Pengen piye carane desaku kuwi maju pewangunane seranane aku kudu nglakoni prihatin tapa brata aku dilalah entuk pangsit aku Pak entuk apa entuk pangsit wah wangsit ha wangsit ora pangsit pangsit ki nggon bakso wangsit ki sasmita heeh entuk wangsit kuwi dumeleng ana ing Karma. Karno. Karno. Suarane halus kae, Pak. Oh, ngilae.
Mastu nama sidam sekarang bawana langgeng sekar mayang tak kira nek gomblo. Kok gomblo? Kaya lagune gomblo ya. Ong ilahing sekaring bawana langgeng bul dewa. Bo. Dewa misik karo aku, Pak. Wisike dewa ngene iki pengendikane dewa sing tak tampa. Bagong, desamu bisa maju. Wewangunanmu bisa kasembadan. Waton kudu ana tumbal sing tak pendhem nang tengah-tengah desa. Hei, tumbal apa kuwi? Tumbal apa, Gong? Aja sembrono, tumbal apa le aja sembrono. Santai, santai, santai tenang. Rasa do terkejut. Mulane bapak tak rawuhake iki mergo aku urung paham apa sing dingendikake dewa. Tengah-tengah desamu kuwi pendhemana sing disebut Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala. Pak, eh. Kuwi apa, Pak? Ngubeng minger pasar gampeng tak obrak-abrik. Pasar Buah Mring Arjo tak usah-asik. Ora ana sing jeneng Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Nek Pelem Rapia oke. Kuwi rambutan ya kok Pelem Rapia ora ngawur. Pelem aromane soke. Nek nek Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kok ora ana iki. Kuwi jane apa ya, Pak? Eh, blegek-blegek uga sak dulita mel-mel. Ah. Nek ngono sing menehi sasmita karo kowe iki pancen dewa. Pancen dewa, ambune wangi kok. Iya. Mergo sing disebut Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala kuwi ning jagat ora ana. Lho. Ah terus anane tukule ning kayangan. Waduh. Kayangan. Iya. Kuwi dahararing para dewa. Kuwi dahararing para widadari. Dewa kuwi ora mangan wohe ndami, tegese ora mangan beras. Ora mangan apa-apa sing tukul ning lemah. Jagat Bantala iki ning sing dipangan ya kuwi Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala ombenane tirta amerta kuwi para jawata. Lah nek ngono apa pancen kuwi dewa dawuh karo kowe supaya kon gayuh Pelem Pertangga Jiwa Jambu Diponirmala. Wah, lah edan iki. Ha iki nek arep nang kayangan metu ngendi, Pak? Nek saka kene ngono liwat Wijirejo ora. Terus mungkin nek tekan Pal Batang. Pal Bapang kok Pal Batang. Liwat ndi? Eh. Kayangan iki nggone ora ning jagat, ning ning dhuwur, ning antariksa. Waduh, ngrekoso meneh iki kok anggo dadi angel, Pak, gegayuhanku. Nek janjane nek kowe kepengin niat tenan, aku iso. Iso piye? Iso nggayuke, iso no, Kang. Aku iki ora ngerti kabare kok. Bapak iki klebu dewa. Ha iya le. Iso bapak iki klebu dewa kok. Masa, Pak? Dadi kabar sing sumebar ana ing masyarakat akeh padha ngandhake nek bapak iki titis sing Sang Hyang Ismanto iki bener lho. Wah, Ismaya, heeh, Ismaya iki bener lho. Eh. Ya, monggo le padha ngarani ning aku ora rumangsa titis dewa. Ning aku tepung karo Bathara Guru kuwi nalindraning dewa kuwi aku kenal, aku tepung. Jare bapak iki kakange Bathara Guru. Eh iya. Biyen. Ning mergo aku keluputan aku terus didunke ning jagat. Dadi wong kaya ngene iki. Ning upama bapakmu nggawe kayangan, eh guru sing aku nek aku ki kakange. Asik, ngene wae, Pak. Bapakmu nggawe kayangan nyuwunke Pelem Pertangga Jiwa karo Jambu Diponirmala kuwi digawa ning jagat engko tak pendhem ning tengah desa men dadi syarat srana nggonku mbangun desa kelakon, Pak. Ayo kene, Pak. Kene, Pak, ge menyang, Pak. Tak pesenke Grab. Weh. Semar ning kayangan ki ora numpak kendaraan. Ning Semar ning kayangan ki munggah sarana ngambah dirgantara. Ning nek aku sowan ning kayangan mongko aku kanthi badan wadak. Dewa-dewa mesti nesu. Ajarane kowe kakange Bathara Guru. Dewa-dewa mesti do wedi karo kowe. Eh, arep do wedi karo aku ning aku ngurmati jejering aku titah. Dewane kuwi sembaning titah. Aja nganti aku malang kadak wani karo dewa. Terus piye iki?
piye Pak? Apa ora mesake karo aku? Mbok kowe mesake to Pak, piye carane supaya pelem pertangga jiwa karo Jambu Dipa Nirmala iso tekan donya? Tak pendeme. Nek bapak ora sak biantu karo aku terus aku kon sambat karo sapa wis? Gareng ya sing ora iso golek pelem pertangga jiwa. Paling pelem gadunge dikrokoti dhewe. Petro ya sengara